Kondisi terkini pembuatan box speaker model mini scope untuk 15 inci. Jadi wis entuk dua dinding samping kiri kanan bosku. Ukurannya 65, mundurnya 65, tingginya 65. Ya. Ini dapat dua sisi, samping kiri dan kanan. Ini tak sambung bosku. Ini sambungan. Soalnya bahan sing tak tuku wingi, bahan ini ukurannya cuma 50 kali 55. Triplek bolong. Ini ukurannya cuma 50 kali 55. Padahal sing tak butuhke ukurannya 65 kali 65. Mundurnya 65, tingginya 65. Jadi tak sambung bolong. Bagian sini tak sambung, bagian bawah ya tak sambung. Nah, seperti ini. Jadi prosesnya rodok suwe, mergone nyambung-nyambung iki, ngenteni lime garing, baru tak pasah, tak alusno, tak ratakno. Kira-kira aman apa ora disambung ini iki? Hasil suarane kuwi engko ngeter apa ora? Aman bolo. Aku wis pernah gawe, wis pernah nyoba. Lah iki engko nek nggon sambungan bagian jero iki dipelat meneh bosku. Dipelat meneh ya nganggo triplek ukuran iki. Ukurannya 3 cm ngono sesuai dengan yang sambungan kuwi. Carane ngono kuwi. Suarane ya tetep mantep. Sing penting bahane bahan padet tur mantep. Oke bosku, rencanaku gawe loro iki. Sementara bahan iki cukup tinggo siji, lah sesuk aku tuku meneh. Rencana gawe loro. Lah, ngopo kok aku gawe loro? Mergone box speaker sing lawas ning kene iki, tapi weteng bolo. Lah, sing lawas kuwi ukurane kuwi ora standar. Tadi aku meh ganti mergo ukurane, mergo skemane tidak sesuai yang ada di Google, jadi aku pengen ganti. Nek skemane ora sesuai nggon Google mestine suarane nganu bosku, kurang mantep toh. Lah aku pengine ganti sing sesuai skema ben tambah mantep. Sing lawas iki sing tak gawe sing dhisik iki bahane ora apik. Mung bahan saka toko bangunan lek kutuku. Ya lek kutuku nang toko besi ya kuwi nganu kaya niki sengon, triplek sengon, rupane iki putih klucih-klucih kae. Nek digorok empuke nemen, nek dijunjung ngene ya wenting kaya kapuk. Lah nek iki warnane ana semu abang ya. Terus iki jumlah lapisane iki ana akeh. Lah nek sing tak tuku kae, sing dhisik kae lapisane mek 3 apa 4 ngono. Kuwi pecah-pecah ngene iki lho bolo, nek digorok sing kae. Dadi nek aku golek bahan sing apik, sing antep. Nah, iki nek diangkat ngono wabot bolo. Tenan, beda karo sing kae. Nek kae sing ending, nek kae iki ending, nek iki wabot, antep. Dadi engko nek bahane wis padet, mantap, skemane ukurane wis pas, mesti suarane jan gler. Ngono ceritane bolo. Dadi aku wis suwe iki wis ngidam box sing maksimal. Powere wis maksimal. Garek boke arek tak gawe mini scope 2 dengan bahan yang oke, ukurane ya standar. Ukurane skemane sing pas. Dadi sesuk nek wis siap kabeh, tak finishing, tak kei grill. Ya, pasang speakernya, siap tanggapan. Jadi mungkin kedepannya channelku iki harap bahas tentang sound system. Jadi aku fokus bahas sound system mulai dari power, engko tune control, mixer. Mungkin aku engko nyoba DLMS tuku ya, ngerakit opo-topo, pokoknya hubungannya karo power. Engko terus nggawe box speaker mulai dari box sing cilik ngantek box sing gede, box sing model biasa ngantek luar biasa. Mungkin insya Allah
Untuk sementara aku fokus nggawe box speaker sik, nggawe box speaker iki sing mini scope iki untuk 15 in. Iki tak gawe sik, engko piye hasilnya. Dalam artian hasil penontonnya, hasil minat penontonnya piye karo hasil suarane. Lah engko nek misale hasilnya apik, memuaskan, hasilnya maksimal, engko tak terusno bahas sound system. Tapi untuk sementara aku fokus box iki. Soalnya tak delok kuwi box speaker saat ini potensinya besar. Pasarnya besar. Saiki akeh wong sing hobi sound system. Mulai dari anak-anak ya miniaturan sampai wong tuwek ya. Untuk rumahan bahkan sampai dinggo hajatan, dinggo lapangan maksudnya. Mulane aku iki fokus channel iki tak fokusin bahas sound system bosku untuk sementara ini. Lah ambek aku duwe rencana iki bosku. Aku meh nyoba usaha gawe box speaker. Dadi engko nek iki misale hasilnya maksimal api tak dokok ndok ngarepan tak pajang karo etok-etok tak tulisi harga, tak cek soundke, engko nek enek sing minat tak dol. Engko nek payu gawe meneh. Engko ya nomor pesanan rencanaku. Terima pesanan box speaker segala model rencana. Muga-muga terlaksana. Yo nyambut gawe, produksi yo dinggo gawe konten. Loro-lorone jalan bosku, rencanaku. Bismillah. Muga-muga iso kelakon. Soale iki hobi sound system, hobi YouTube, tapi menghasilkan cuan. Oke bosku, ngono wae. Ya iki awal-awal aku fokus nang sound system. Pokoknya ojo jeleh, ojo bosen delok channel YouTubeku. Isine yo ngene iki. Isine mung ngomong-ngomong ngene iki. Ya engko sedikit action, sedikit praktek kaya gawe box kuwi sesuk tak gawe video nih langkah-langkah awale. Penting tak siapke se bahane untuk dinding samping kiri kanan, atas bawah, belakang, depan. Iki aku ya meh beli jigsaw gerji sing digo bolong bunder kuwi soalnya nek ora duwe kuwi ya ora jalan. Sesuk aku meh tuku mau wis searching harga karo tekok-tekok koncoku ana sing dadi karyawan toko kuwi, toko mesin-mesin ngono kuwi. Hargane ora larang. Kisaran 150 sampai 200 ya. Sesuk tuku. Raketang merek elek-elekan bosku. Kena dienggo nyambut gawe, kena dienggo ngonten. Ya. Oke. Wis ngono bosku. Nek salah ya aku njaluk sepurane. Sehat selalu buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali subscribe, dulur. Matur nuwun.